Aku lagi teko wis tersinggung. Lah kok? Ngerti aku sing teko. Terus? Suguhane kok cetul. Gambe yo iwak lho mosok aku kok disuguh cetul. Ada ngerti nek gur cilik. Ayo nek aku maju, ki jenengan mundur. Dadi ne nan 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 tak dedang dedang nan nan ki jenengan. Aku ki nyawang. Ku loro tenang. Nyawang mega gregeten karo bojoku kur tak ngene-ngene. Piyai le menik-menik. Bojoku pian semene kok pian ki ukurane esek ki dadi XL. Mega. Iki lujeng daluk ki Mas Dayuso. Iki lujeng daluk ki Dek Ga Mega. Iya. Ngono kuwi lho Pak, panggil aku dengan sebutan Dedek Niket. Ngremangsani. Nah, kacilis lho. Nah. Yen parang pun tenan. Ora karo-karuan. Halo, Bro. Halo. Aku ketemu ya, Bro. Oke. Okay. Jam pira, Bro? 6:30. Nggih. Remen nggih ngomong remen kalih bojo kula mboten sah dipateni. Kula ikhlas kok monggo mangrumat. Gawane ning Lampung mengene. Dibawa ke sana. Nggih, gawane. Niken arga ning Lampung. Tinggo bal-balan gajah. Putyar, putyar niken. Aku tak ning Jawa wae. Munggu kabare niken.
matur nuwun. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Ini mbeng iki awake dhewe sowan mrene, Dik. Iya, Mas. Mbeng iki awake dhewe sowan ana ing padukuhan ngendi iki? Padukuhan Ngelampar, Kalurahan Wiladet. Kapanipun Karang Mojo? Ora ngono, ya. Mbeng iki adicarane adicarane Rioni paguyuban Sumber Tirta, Boyo. Sing ana padukuhan Ngelampar utawa sing ana perantauan kabeh mengiki padha ngumpul dadi siji ning lokasi pewayangan kene, Mas. Iya. Alhamdulillah, iya. Iki mengiki ya mapane ana ing iki sebelah kono kuwi kuwi petilasan utawa iso diarani Umbul Bandreng. Ora ngono, iya. Kono kuwi ana sendange, alhamdulillah aku mau iso sowan mrono iso ngrasake berkahe banyune ana ing sendang utawa ana ing Umbul Banteng kono mau. Iya, alhamdulillah, iya. Sesuk-esuk rono neh, iya rono neh, iya. Alhamdulillah matur sembah nuwun nderek mangayu bagyo. Wontene dalu punika saged ngelampahi reoni nggih menika pun paguyuban saking paguyuban Sumber Tirta ingkang wonten ing padukuhan Ngelampar utawi ingkang mapan wonten ing perantauan dalu niki saged kempal manunggal dados tunggal wonten ing padukuhan Ngelampar mriki. Iya, alhamdulillah. Ya melu seneng, Mas. Iya. Matur nuwun ya ning atase awake dhewe ditimbali mrene. Iya. Iso antuk iso ngalap berkae ana ing padukuhan Ngelampar kene. Iya, matur nuwun sangat. Muga-muga ya pantung aku ya muga-muga tansah ngrembaka paguyuban Sumber Tirta, ngrembaka guyub rukun manunggal saya kompak. Iya, amin. Tetunggalan dadi siji padha sansaya rumaket tali silaturahmine. Iya, sing disuwun ngono, Mas. Iya, ya ning kejabane ngutuk kuwi awake dhewe ya ngaturke karo Pak Ketua panitia jane Pak Andang Jarot Trigunawan. Iya, sing rikala semana wis kemareng rawuh ning ngubuke adhewe. Iya, nimbali karo adhewe sarombongan. Iya ngono, ya matur nuwun. Uga matur nuwun kanggo para warga perantau padukuhan Ngelampar dalu niki matur sembah nuwun sangat luar biasa. Matur nuwun ugi kagem Pak Dukuh lan sedaya para warga ing masyarakat Ngelampar pokoke ing dinunga sedaya mugi sami minanggih rahayu wilujeng. Ngawontenipun Rioni paguyuban Sumber Tirta menika saged dadosaken srana rumaketing para warga ing padukuhan Ngelampar ingkang mapan wonten ing Karang Padusunan utawi ingkang mapan ugi wonten ing perantauan. Iya, ya nyatane pancen kompak tenan kok guyub rukune. Iya. Ya ning kene iki ya sing tak senengi iki ya iki destinasi wisata Umbul Banteng iki, Mas. Ya aku ya wah seneng rasane ya nyaman tenan ning kene. Iya. Nuansa Majapahit pancen ya bener-bener kuat. Iya. Pancen ya kejaman semono iki. Pancen ya kanggo petilasan jaman Majapahit ya ning Umbul Banteng iki. Iya. Mulane ya awake dhewe ndongake muga-muga semugane ya Sri Semono bumi sing mapan ana ing bumi kene ya tansah semulur nggone ngayomi para warga ing tlatah kene. Amin. Kabeh pokoke toyo saking sendang tawi Umbul Banteng menika saged murah kapi tumrap sedaya warga. Amin. Pancen kuwi sumber ya ora entek-entek tenan. Iya, ora bakal iso entek. Iya. Wis kerjaman dhisik ya wis nganti saiki ya ngono kuwi mbok saiki ketiga longkoke tetep banyune tetep mili terus. Ya alhamdulillah ya kuwi berkah tumrap kabeh para warga ing Ngelampar munggah ning Kelurahan Wiladeg. Iya, Mas. Iya. Matur nuwun. Iya. Iya, mburi kaya ana tulisane. Si. Hal undangan kepada yang terhormat. Udu kuwi ya, udu kita ya. Pelatihan kesenian troklek. Wah ya. Udu kok ya tak kira nek iki ya. Iya. Ora apa-apa. Iki mengiki wis akeh tenan pamundutan sing mlebu ning kene ya. Ya diwaca siji-siji ben kabeh ya iso kewaca. Ya. Ki mengiki ya awake dhewe sapa-sapan dhisik luwih dhisik kanggo para pemirsa live
streaming ana ing YouTube. Iya. 6000 luweh. Iya. Uga sapa-sapa kanggo para pamirsa, para miyarsa sing lenggah ana ing lokasi pewayangan. Iya, alhamdulillah. Iya. Uga salam-salam kanggo keluarga besar warga ing Lampar kene sing ana kampung utawa sing ana perantauan. Iya. Uga salam-salam kanggo kabeh para warga keluarga besar TK Ababitan, TK Kundise. Iya. Terus SD Candi Telu, SLTP Telu Nglipar karo Man 1 GK. Iya. Man 1 Gunung Kidul. Iya. Sok terus kuliah genti disalami sing keluarga besar universitas apa ngono. Iya. Mulane kuwi. Iya. Pokoke kabeh direngkuh, Mas, kabeh direngkuh supayane tali silaturahim iki saya rumaket. Iya. Pas seduluran kuwi sing utama. Iya. Nek duit kuwi nomor 12. Sing nomor 1 pas seduluran. Mergo iso serono pas seduluran iki iso nuwuhke sing jenenge duit kuwi mang lontarane ya iki nanggap wayangan ngene iki. Iya. Anane nanggap wayangan iki ya mergo seduluran, ora mungkin kok nek ora seduluran kok iso ditanggap ngene iki ora mungkin. Iya. Mulane awake dhewe kudu tansah ngrakoke pas seduluran ngurusane para warga Nglampar lan kabeh wae sing padha mriksani mbok sing ana YouTube utawa ana sing langsung secara lokasi secara tatap mata langsung. Iya. Awake dhewe tanpa penggemar kudu apa-apa. Iya, tanpa penonton ora ana apa-apane, awake dhewe kudu sapa-sapa. Iya ngono, iya. Uga salam-salam kanggo warga Ngunut Jeruk Legi karo Mas Daga Lover sing bengi iki ya. Derek ke awake dhewe. Iya, mau ana beberapa perwakilan sing derek awake dhewe. Iya. Matur nuwun. Iki pamundutan akeh tenan, Mas, diwaca. Iya, tak wacane mbok siji. Saking Gondang Awis sekarang mojo saking Bapak Suprayanto. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Selamat malam Masda, terima kasih atas doa. Masda, alhamdulillah penyakit saya sudah tidak kumat setelah didoakan sama matur sembah nuwun niki Pak Suprayanto sing kalau semanten rawuh wonten ing gubuk kula matur sembah nuwun. Nyuwun donga supayane penyakit tinggal diangkat karo Gusti. Oh iya ngono, alhamdulillah wis sehat. Iya, alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Oke, saya minta gubuk asmoro ingkang minangkani Mbak Mega. Oh iya. Kok tak pinangkanane? Iya. Mas Yusuf badhe nyuwun langgam muyung kalian dadi-ati. Sing nembang Mbak Mega saking kula Rahmat Ndungan nggih. Iki akeh tenan iki. Iya, diwaca kabeh. Ya, selamat malam Mas Da, bertemu kembali dengan kru sate kambing Semoro Jajar. Wah, iki favorit. Iya. Selamat buat penggemar Mas Da, semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Amin. Dan untuk kru sate Semoro Jajar semoga sehat selalu, semangat lete pas sate iki nganti amplope celemong ini iki gupak bumbu sate iki kena. Iya. Nyuwun Jula Juli matur nuwun. Iya, engko dibuka mbok siji amplope, Mas. Ya dilumpukke sik. Iki ana sing ning tersirat ning jero amplop barang. Iya. Amplope isih resik sesuk iso nggon jagong. Iya. Tak wacane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng Reoni warga Nglampar Wilateg Gunung Kidul nggih. Derek Mangayu Bagyo. Nyuwun dipun sekakaken maca pat pocong omah Trengguli dening Gayus Mariono. Wo nggih niki enten cakepane. Nggih. Mugi sepados dipun pinangkani. Saking Endang Sunaryo pemilik Taman Bacaan Trengguli. Oh iya nggih. Matur sembah nuwun. Kula pinangkani mengke mbaka siji karo ngenteni wektune bintang tamu supayane rawuh ana ing kene. Iya, Mas. Iya. Wis rawuh janene ngurung lak celuki. Iya tak ngentekke iki sik layang. Iya. Woi limbukan tekan jam 3 ora masalah. Nyuwun gending rewel mugi Mas Jalan Mbak Mega tambah semangat. Sawer wau dalu nggih. Saking paguyuban Reyog Ponorogo. Reyog Kulon Progo sejabude tabek tak kira Ponorogo Kulon Progo jebule. Ora apa-apa kleru-kleru ya ora apa-apa. Iya. Katur Mas Dalang keparang kula badhe minggah panggung nderek pisungsung tembang. Kendal saking Kendal Rejo Pak Hadi Puspito nggih matur sembah nuwun mengke kapurih minggah dateng panggung dono swanten nggih Pak. Iya.
iki njopo wis ditulisi jero sing jero ya ditulisi meneh. Ora apa-apa, kowe boros tinta bolpen ora apa-apa. Iya. Ora apa-apa. Ya. Iki Mbah Baut karo Mbak Niken wis rawuh. Wis rawuh? Iya. Di aturi supaya ne munggah panggung. Oh iya. Apa sing apik? Ayo serampat men Mbah Baut. Ginjal-ginjal. Ginjal-ginjal men Mbah Baut jingkrak-jingkrak. Iya. Monggo diwalik selin terus ya Mas. Ing no no no. No no. Ayo Mas Roni serampatke Mas. Paribasan kesel saya yo gek ora ketantangane utak-utik to piye ngono. Dasare nek Mas Kimpul iki ngono sentimen lho Pak. Mas Kimpul iki sentimen. Aku lagi teko wis tersinggung. Lah kok ngerti aku sing teko? Terus suguhane kok cethul.
Lah ngapa nek cedhot ngapa Mbak? Gambe yo iwa lho mosok aku kok disugut cedhot. Ada ngerti nek gur cilik. Ayo nyesu wae iki nek liyane iwak gedhe-gedhe ra apa-apa. Lah iki lho mosok aku sugane cedhot aduh. Ada yo pasti yo menune iki kabeh komplit ning lak dikompliti ana sing jenenge sambel cethul. Nggih. Jane aku malah usul. Apa? Empat dukuh mawi sambel putul ngoten nggih bojo kula sing dibungkus. Meso le nek cethul. Diulek. Tak buka ting clikru. Ini ya rapopo matur nuwun. Jeng ngatur nuwun. Ngaturaken milu jeng dalu Mas Galang. Niken pripun kabare? Mboten mesti. Mboten mesti kowe ta? Kabar ki yo alhamdulillah sehat. Yo pas kuwi lepas pilek wingi. Yo matur mboten mesti ngono wae kok yo mesti. Kadang sehat, kadang boten. Nggih. Pun kalih kula mawon nek ngono ajeng tanglet napa-napa. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu Mas Dalang. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Sae to ora nggih sehat sedaya. Sae, sae sanget. Alhamdulillah. Jali Mbah Bot genti. Nggih Mbah Bot genti. Sae. Urung takoni. Lho wong cerdas kok yo. Genah iki kok paling ditekoni kabar aku ngono. Sae nggih. Alhamdulillah Mas Dal. Nggih alhamdulillah. Wah, pinanggih malih luar biasa. Jenengan niku tambah dino. Napa? Bagus. Lah ya ngono kuwi paling ora isih muda, yeah. Berbakat, bertalenta. Iya. Nggih. Dualang ning di papan mesti sing diceritake Mas Dal. Iya. Ngene iki lho Pak. Weh, kebaikan. Jos. Aku yang di papan ya aku sing critake. Critake ngopo? Pos Kamling aku. Terus arep polsek aku. Terus Wedhus Ilang aku. Ya kuwi berkah to Pak. Lho witekno kan jalure dhewe-dhewe Mas Dak kan tenar. Ya aku masing-masing mau sing nadai dus ya kowe kok ya. Senengane gayane remesi. Aja udur sik to kan opo-opo ki jumbuh karo kahanan. Iya. Nyun kapunten nggih Pak De. Kan nek napa-napa ki dijumbuhke jenengan saiki lak ternak kambing. Kaya aku ning omah ki duwe pitik jenenge Niken pitik. Heeh. Tanggaku ke Mas Endri ki juragan sapi. Heeh. Endri sapi. Lah nek Mbah Baut ki juragan wedhus dadi baut wedhus. Matur nuwun. Yes. Lah kimpul ke ngingu kire. Ora usah dicethake. Lah iya lho, mosok aku ngwedhus pi baut wedhus. Kimpul ke ngingu kire kaki. Kursi dadi kimpul ngingu kire. Nah. Ngestaken dawuh Mas Dalang. Nek jeneng Mbah Baut ki nek ndi-ndi dikondangke yo. Wingi tanggaku meteng sing diomongke Mbah Baut. Weh. Oh nika kula sing ndameke. Ora. Kira sampean pelakune. Ora mungkin lah wong bojo kuwi nganu ora iso meteng kok nganti ngetengke tanggane iki ora mungkin. Wong bojo kuwi aman kok wong liya nganti ora aman. Karepe Mas Dalang ki supaya aku ben cemburu ngono lho. Dadi ngandake kuwi mau nek nanging lak kula kalih bojo kula niku ibarate paribasane jenengan ajeng pripun mawon kula mboten penting. No. Pokoke keluarga kita sudah bahagia. Iya, kita keluarga kita tuh sudah sakinah ya. Sakinah mawadah marohmah. Marohmah. Iya. Ayam tentrem nggih. Niki sowan wonten ing padukan nglampar niki adicarane dalu niki reoni pak iki di reoni paguyuban to ki. Reoni kok reuna. Reoni. Pak Paguyuban. Ngeten iki nek mboten enten napa-napa ning ngeten iki sumber tirta. Oh nggih. Padukuan lampar. Mbak coba-coba diiki seseli 5000 coba. Amit nggih coba. Cetora, cetora. Seseli 5000. Ah. 5000 iki tekan ngendi? Aku tak sekolah entek pirang-pirang YouTube jek goblok to 15 15 nah 15 iki matre paguyuban sumbier sisan nah buane iki nek nganti goblok ya gebangeten utekene iki yakin nek semene biaya swidak 5 kok isih jeblok iki ya. Pak
guyupan sumber tirta. Oh iya. Ora neng wong pinter kok ora diragati. Sing jenenge apa-apa ki mawa biyo. Iya, Jerbasuki mawa biyo. Kene. Jatuh Pak ya. Yeah. Paguyupan sumber tirta, Padukuan Nglampar, Kalurahan Wiladeg, Kapanewon Karangmojo. Tamu undangan semua warga perantau Padukuan Nglampar. Ketua panitia gerek-gerek-gerek. Pak Andang Jarot Trigunawan. Matur nuwun menika adicaranipun Reuna Areoni. Reoni. Reoni. Paguyupan sumber tirta. Jumpa kangen. Paguyupan sumber tirta. Derek Binga, Derek Mangayu Bagia adicara kalaksanan kanthi lancar kalis ing Sambigala. Sih, matur. Luar biasa yo, Bu. Iya, Pak. Reoni nanggap dalang kondang. Aku wingi Reoni. Ngopo? Tahlilan kurang sing rodok. Lho yo malah ape ndongake? Malah berkah kuwi. Nah, malah berkah. Lah yo kek cukup tuku pitik siji tak ingkung. Monggo sing tahlilan wong swidak. Lho terus kepiye? Pitik siji direwet wong swidak nanti mesake aku. Yo. Ana sing kuruman ceker dingenang ngene iki. Yo kanan kok yo. Sing nyuwiri ki arep kepiye nek wong pitik siji wae. Ora iso disuwerong tak laminating. Pitik kok dilaminating. Eh mriko wonten ngestaken dawuh wonten pamundutan lakon menopo. Endi baleke kuwi? Endi baleke? Won balek. Aku arep ngragati sampean sekolah kok. Gusti Allah. Iki ongkos kirime sing 50. Oh, iki sik iki. Keterangane kurang ngeyem-yemi. Rezeki menurut aura masing-masing. Mas Dalang, Mbak, niku sing 15 nggih kula, sing 50 nggih jenengan. Matur nuwun nggih Mas Dalang. Siap. Mugi berkah barokah. Alhamdulillah. Mergane apa aku ngeki 50 mergo aku isih duwe nggih lho. 150 isih di 200. Ora apa-apa. Wong golek rezeki kan menurut kebutuhan. Terus lha aku santai wae wong uripe semeleh kok. Ndak kemrungsu golek butuh. Lha nah, paringi matur nuwun ra diparingi ya tak oya. Nek koyo. Bedane apa kur wong loro siji diparingi siji ora? Iki engko ditutup wong loro. Ah, dumong loro wingi ukur 10 kowe 40. Kita tidur ya radil masane kok ya mangga menapa menika nggih pun paringi dawuh menapa niku dhuwur pres napa-napa niku dhuwur pres lagu nggih melelagon iki sing oh siji loro siap iki to hooh jan ndu kesel kabeh iki wong ngene kuya gumun kula kesel kok ya do mangkat iki lho ya ora yo jenenge profesional kerja tanggung jawab lem. Ora masalah profesional. Lah terus butuh kuwi sing jenenge. Menapa menika ya ping sratil lan ning wong sesuk urung cukup. Ya mangkat. Lah iki niki. Nggih. Nah. Loh. Apa to? Nyuwun gending rewel. Mugi Mazda dan Mega. Oh. Apa kuwi tak wacara ning kuwi ya. Mugi Mazda dan Mega. Oh. Sing muni kuwi endi to, Bu? Urung. Mugi Mazda dan Mega tambah semangat. Amin. Sawer wau dalu 200.000. Oh, yeah. Saking paguyuban Reo Kulon Progo Sejabodetabek. 200. Boro-boro to, Bu. Wong tekane piye wis mau bengi sing mau piye wis ora eneng kok lakar wis nginep sewengi. Kowe kuya goblok timen. Wong wis nginep sewengi kok arek ijik. Lah wis teko sore piye wis kenas ngono kok ya. Iya, iya. Gendeng rewel lajeng napa malih pamundutan? Rewel. Ngene salah ngono salah. Kuya apa? Wong jenengan radong. Iki aku yo radong napa mle iki niku kowe cau gletak katur Mas Dalang nggih kepareng kula badhe minggah derek pisungsum tembang Kendal Rejo Hadi Puspito nggih monggo nggih mawi nangke derek Purbawasisanipun Mas Dalang wis sak niki mawon wis sak niki nggih monggo pun aturi minggah panggung Kendal Rejo Hadi Puspito apa Kendal Rejo Hadi Puspito terus nggih monggo ora ngono iki aku nggo kentrongan dhewe iki lho Oh,
malah kudu arep tahlilan. Lah wong sing ngajeng menggah panggung menlenggo mosok kula njuk ngadeg diganti jumeneng Mbak. Oh nggih. Berkahipun. Nggih, sami sehat. Sehat. Iki kok malah rutin klenik. Ngapunten Pak. Monggo jumeneng. Jumeneng mawon. Kajenge sedaya ingkang mirsani. Nggih, nyuwun izin. Nggih. Mitewu. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Badhe kepareng nyekar tembang menapa? Kula tak latihan nderek tes mental. Nggih. Najan ngadeg ngriki gemeter banget ngeten iki. Napa gemeter, Pak? Cobi-cobi salaman, salaman. Cobi. Yo, gemeter iku ning mriki mboten ing tangan. Mriki ke mawon. Cobi salaman kali. Nggih, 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 nggih. Oh, nggih. Cobi, Pak. Oh, nggih, Pak. Nek karo jenengan, Pak Jugo. Biasa. Coba kali pinten, Pak? Anjir. Oh gemeter. Oh nggih. Oh nggih. Gemeter. Lagunipun menapa, Pak? Nggih. Sinlo mungkin mawon nggih. Oh nggih. Nggih. Derek pinya mangayu bahagia Mas Yusuf. Lumantar Yus. Napa YouTube barang nggih sebagian rupa sae. Iya. Janipun kula asli ngringin mriku. Oh nggih. Ning golek pangan wonten wilayah Lampung. Oh. Kayak menika tilik putu wonten Kendal Rejo. Oh nggih. Perso ora Lampung iki. Lampung genah. Ngendi Lampung? Lor Piyungan. Wah, pale kok Piyungan. Wah, pale Piyungan. Monggo, Pak. Nika sinom ugi karemlanipun Mbak Cici kalian Pak Bowo juraganipun bakso hitam. Oh, nggih. Mbak Cici. Mbak Cici, cimala kaci kok belum. Cocok karo Titi ya. Monggo. Monggo Mbak Cici. Sapa? Kudu, Mbak. Pak Hadi. Pak Pus, Pak Pus. Pus Pito. Nggih. Nggih, monggo. Nyuwun pangestunipun. Ci. Nola adala ko ta Tasih timur-timur kayak gitu. Masalahnya dereng ilen. Masih muda. Oh, kira-kira mergo urung ngulon di sini timur. Kulo di Tasih Timur, Pak. Niki barat daya, punan. Ngono kok timur. Angga. Wong agung ing nyeksi. Pun para pramirsa ingkang maringi dukungan lahir nggih batas Mas Yusuf nggih. Nggih. Dalange mah malih reok. Kok malih reok piye to? Lah ngagem kaca tinggal lirik kan reok nganggo. Ora nggo wong penyanyi peningale kaya ngono kok malah padake reok iki Mas Yusuf. Kadosipun iki sulap iki lho. Oh, nek dalange nganggo kacamata bojoku lho nggih men melu. Oh, ra ngono. Kacamata iki lho Pak. Sekedar nggih Pak. Nggih. Ayo kontes kacamata. Kacamata, kacamata, kacamata. Kontes kacamata. Nah, kacamata sedoyo. Nah. Yen para punten. Sedoyo ora karo-karuan. Halo, Bro. Halo. Ini. Kok ketemu ya, Bro? Oke. Okay. Jam pira, Bro? Setengah 6.
Iki dadi kaya ndelok gerhana matahari. Ini matahari nang lihat ini gerhananya. Seperti hama Sukti ini mayang awan yang ngono kae. Aku nderek pengarep kok, pengarepe ngagem kaca tinggal aku yo ngoco blor. Aku ngene iki ngeris ngantuk yo kayak ngene iki. Oh nggih. Ora wedi sapa-sapa anger. Ha iya wong ora ketok. Monggo. Tenapso eng topa. Suantene ngeten iki lho. Turno nek misale gandrungan nggih amit sewu Mas Dalang. Nek gandrungan kan asmane pas. Nggih. Dawuh menapa Kang Mas Hadi Puspito? Jos. Turno nek bojoku. Nggih. Dawuh menapa Kang Baut? Lah kok wagu. Wagu. Wagu yo WA wae kok. Zaman modern kok dadak celkentrak celkentrik. Jambe ke anggere wis paketan penuh. Nek dengan bunuh we. Malah kon bunuh. Iki malah atos iki. Ampun. Mboten sah pateni toke mawon mati dhewe mangke. Anggere pun tek gase ra gembler. Dilangin tupe wae nggo dolanan. Cocok Pak. Panjenengan niku nek nek remen nggih ngomong remen kalih bojo kula mboten sah dipateni. Kula ikhlas kok monggo mangrumat. Gawane ning Lampung mengene. Dibawa ke sana. Piken arko ning Lampung. Tinggu bal-balan gajah. Putyar, putyar. Aku tak ning Jawa wae. Munggu kabare niken. Senengane ngono wong lanang. Saking Lampung. Nggih. Kita akan dawuh sampun. Oh nggih, monggo. Amit nggih, Pak. Lho kok ambruk? Mboten ambruk. Mirsani wonten iki lenggah. Tapi Robert bawa langsung semaput. Lenggah. Matur nuwun Pak Hadi nggih. Pak Hadi, Pak Hadi. Nyuwun tulung niku pembonang sampinge sampean niku ngantukan niku. Oh niku mboten ngantuk, menghayati. Ora. Wingi menghayati bablas nanti mboten retos bubar niku. Jane Mas Oki iki butuh kacamatamu lho, Pak. Engko nek ngantuk men ora ketok nek turu ki dadi nah nggonono kacamata coba-coba Mas nggonen Mas engko lek iso mlekrok ngono kuwi Mas lah lu sing bureke lelakonmu du kacaku lu nang kaca apik kok kene kok marai blurek kuwi kenal lelakonmu sing blurek ki andarti kok iya ono kaca apik kok kowe bruwet to lah iya lu iki
aku ki nganggo kacamata ben bening malah aku kacamata malah bluret. Napa malih menika? Lho, jare Mas Sulis ngono kuwi. Mosok gedhe matane jare ngono. Mas Sulis sing ngendika ngono kuwi? Kepiye? Lho, gedhe apa nih Mas? Biarlah karena ini juga mata air buat ini. Iya. Makanya kalau ada pepatah mengatakan dari mana datangnya cinta? Dari mata ke air. Kalau dari mata ke air. Ke air. Lu mata air nih. Dari mata turun ke hati. Yo nek duwe. Nek kene beda. Lha apa? Dari mana datangnya cinta? Iya. Dari Mazda turun ke Mega. Iya. Ranjur aku sing. Oh, sekolah sik sing pinter. Prai kok sekolah. Prai. Yo. Bocah ngeyele kok ya. Maksud iki. Kayak anggere ngomong-ngomong kae juang urung tok tukoke rokok. Wala iya iki. Ya nunggu tuku dhewe, Pak. Wis tak siapin ning kono. Ning mobil ning loro. Apa? Dados. Lah tur sak lah wong jenenge Gur Paringan kok yo ndangkal lho yo biasa enenge. Nane kok yo. Jenenge Bako wae. Mangga menapa meleh menika pamundutan cekat-cekat. Juang kok rokoke dados. Napa meleh? Yo. Mawon ter pamundutan to sing minangkane kon Dik Megang. Oh, nggih. Yo, nggih. Sepati sa. Sepati Mbak Mega. Akan wilujeng dalu Mbak Baut, Mbak Nike. Wilujeng dalu Mbak Mega. Wilujeng dalu uki Mas Dayuso. Wilujeng dalu uki Dik Ga Mega. Iya. Ngono kuwi lho Pak, panggil aku dengan sebutan Dedek Niket. Ngremangsani. Pun romantis ora iso. Yo lha nek ngono kan masa-masane iki lagi ngono kuwi. Ya harus tekan tua iki kudu romantis no. Eh ya mbuh no nek wis ketanggung kebutuhan. Sir kumbien yo ngono kuwi ning wamu ki yo. Anggere mbontek karaoke. Yo ora karaoke kae jenenge butek. Mbak Mega. Menika wonten pamundutan lagun ingkang pun kersakaken Dik Mega. Lagune napa menika Mas Dalam? Iki akeh ana wuyung, ana dadi ati, ana gubuk asmara, terus ana pokoke akeh. Nah, terus ken pundi rumiyen? Oh, apa milia? Milih. Napa, Pak? Oh, nggih. Sing dipilih gluduk asmara. Gubuk Pak. Ya asline iki gluduk kuwi. Dene le rumune nang nggon gubuk. Oh, ngaten. Urutane ngono kuwi. Batuk ya? Iya. Oh, biasa. Komik aja. Enggak dong. Ngamur batuk kok ngombe komik. Nah, kalpanak. Semen. Ya iki cakepane nganggo iki. Oh. Anjir. Oh, wonten berarti ya lanang kowe. Lha apa? Cakep kok. Kan wong wedok ayu. Cakepan iki maksude iki bawane nganggo iki. Bawa. Apa nak kowe nak? Sangyo tamu. Kaya ndelok apa bae? Sing ndi sing muni iki, Bu? Iki lho ngisor kaya. Kula pantesan iki tak waca dhuwur dhewe iki kok ora muni. Ya kok kowe. Ayo terus kena. Kasuwon bareng pa ngestu. Napa
to Mbah kok ngoten niku. Iki lho ndelok tulisan kuwi gak kalah dhuwur aku ki ora ketok. Ayo terusin. Sepatas. Ayo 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 ayo. Bata. Aku ki nyawang. Loro tenak. Nyawang mega gregeten karo bojoku kurang ngene ngene. Piye le menik-menik. Bojoku pian semene kok pian ki ukurane esek ki dadi XL. Lha kuwi bahagia berarti ya, Mbak? Bahagia apa? Lha apa? Mergo ora iso ngatur pola makan. Arek sinau karo mega. Ya, ngono. Terus kena. Mama trangguli kaesti. Bener. Wong tekon aku radong yo kur bener ngono wae. Wong goblok kok ditekoni. Omah iku trangguli, omah trangguli kaesti. Nek iki omah trangguli kaesti. Nek Mbah Baut beda. Apa, Mbak? Omah trenggiling. Kayake kebego tergiling. Iya. Ayo nak terus ki. Papan. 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 Papan ilmu. Nggih. Binase. Lan wicaksono. Lan wicak. Ya mboten pareng kok masuk ngoten niku. Mboten napa-napa monggo. Lan wicak. Cak. Sono. Ngeten niku wau, leres. Kirang langkungipun. Kirang mawi lepat nyuwun pangapunten. Niku saking pundi Mbak Mega di waos? Saking dene. Diwaca. Saking pundi niki? Sik bawah. Endang. Endang Sunaryo. Pemilik omah Taman Bacaan Trengguli. Oh nggih, matur nuwun. Di omahe iki ra iso tidur iki kurisane diwaca. Mah bacaan Trengguli. Yo mboten ngoten niku lho. Mangga. Mangga Demik. Langgam sik, Dik. Oh, langgam sik. Liwat aku kelingan. Yeah.
gamelane nganggo pargo barang iki. Pargo. Pripun sai? Hah? Sai. Oh, sai. Kepiye maksudnya? Maksudnya sai. Oh, yo apik. Oh, sai. Oh, sai iki artine sayang. Heeh. Oh, ngene Pak. Halo sai. Sayang. Saitoni Roji. Halo sai. Sayang. Sainem. Sainem bari jodoh tuwa iki sing penting iki. Ayo. Ayo. Halo. Ayo sayang. Pamudutan gubuk asmoro mugi kagungan roni penggalih sehat selalu monggo tasih malih wonten iki wonten pokoke napa mbah pokoke melu pokoke melu nggih hari iki wonten apa sampun sik niki sampun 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 nggih sing nika iki wonten sing pamudutan caping gunung iki wau disangkani menan rewel ora rewel mengke oh kur iki kur bareng-bareng nanti mangke caping gunung nak goro-goro caping gunung oh caping gunung jenglengke ya jenglengke arep ngejak sapa Mbah Baut eh Mbak barang nok nok enek apa nok tak kira iki nangis kok kepiye ngono to Pak Mbok baru iki nah minta awak ora apa-apa ora apa-apa iya mansa baru itu Bu kita itu pernah muda bareng lho terus iya sampai gunung ayo Bu ayo Bu ngantar Bu ngapa-ngapa tengah-tengah. Ini yang luar biasa. Luar biasanya kan yang muda-muda. Kita yang senior lah ya. Senior. Maksudnya senior ki mumpuni. Bahasa Inggris senior. Boso coba nih. Tuwo. Berapa-apa? Mas, ibu ki ora iso tuwo lho. Masa? Angger arep tuwo diloret genine. Ilmune Pak Sulis pi. Mangga Bu. Pun tepangaken rumiyin nggih, Kang Asmo. Dulur-dulur mriki sing mirsani. Nggih, Nila. Nila. Ngapunten rada ora apik awake. Oh, awake ora apik apa sing penting penemune. Maksud e ngira no. Lah apik awake nek penemune elek. Nggih. Yang sementing penemuan ini maksudnya ini rodo meriang dulu Pak kok malah ngeyel wah lah kalau ini orang ngeyel orang untuk pangan jalan rezeki ini mergokan tadi maju Bu tadi maju Bu di maju Bu kenalan ini kalau ini perannya Bu jenan maju Bu lo gue goyongnya gue sering mencidi ih ini minta nom nom aneh ya sedang dalu sias Bu sugeng dalu Bapak Ibu dalu dalam Tarni saking Limpar. Oh nggih. Butarni. Butarni. Oh tak kira paringi ngono kok ya. Jeneng iki kaya ukur berharap terus lak diparingi terus. Sensasi baru iki. Yusuf Ansor sensasi baru. Sorry ya Beb. Yang muda-muda lewat. Saya pilih yang senior. Mari Mbak Ani. Badan menapa menika apa ndawi napa kula? Caping gunung. Caping gunung pake. Polah nggih. Oh monggo nggih. Sing nembang jenengan sing polah. Nek Mbah Baut sing gelem. Wah saged nggih imbang Bu mosok salah siji polah siji mengenteni lha yo. Ibu ki lek ngendika ngene, kula sing nembang jenengan sing polah. Maksudnya kan nek
caping gunung jenggleng. Oh, tak kira. Nanti jenggleng ngoten lho. Kono nyegat kene sing kon nganti lihat. Ora imbang dong. Ora belenceng ngono kaya. Enggak belen. Monggo, Bu. Monggo, Bu. Ben bengi. Nah, dilira tanda. Nyawa. Entukmu mumbul iki kurang dhuwur, Pak. Kulino ya. Saka kene iki lho, Pak. Saka kono kuwi lho, Pak. Nggih, jane saged sirahe riyen nggih, Mas. Nggih, mangke do urunan. Ngok urunan ngapa? Wong kok lek tok ngongso timen karo ajurku lho. Ora apa-apa kok. Saking ngoten. Ayo Mas Reni, menganggo. Tahan. Posisine ya tetap ngene iki tahan. Iya. Yo. Wah, iso padan. Mbok digawe kuwi menung apa sih? Ora iso. Kalah tuwa. Tadi macem, Bu. Tadi macem, Bu, mriki, Bu. Kulo niki nyawang niki pun rada kali jenengan Pak. Sensasi baru. Kulo iki ibuke malah gila karo jenengan kok. Memang awal-awal itu gila. Anu gila. Bahasa Indonesia gila ki apa ya? Gila kuwi. Oh, takut ya. Takut. Ya, dulu saya ya takut sama itu. Ya. Tapi begitu tahu, wow. Terus saya mengikutilah. Wow, ngopo. Ayo, Bu. Ya ora apa-apa. Lho, lah penontone ngono terus sak lempoe ngono. Pun panparingi sak entene mawon. Ora sago aku. Ujung-ujunge njaluk. Dadi dua ketukan atau begitu atau begitulah lah. Dadi terus keri dhewe tak gentung-gentung neng neng. Sleng neng. Tak gentung-gentung neng neng. Penak banget. Jeleng nonele, cukup kelumat kelumat kelumat. Ya aku coba, nek aku Mas Reni, tak gentung gentung. Lah gini ya iso pas, iso pas lho Pak, coba nih jeleng. Rodok jendit. Se wironku tangguh polah malah ngene-ngene piron Bu becak dipegali jeru-jeru ibuke ketok mbayake lah sepiro maksudnya sepiro apane pirone oh biru apa kok ya ayo Bu lho tadi takut lho tadi takut lho sekarang sudah ada respon iya yeah. Saya itu memang seperti itu kok. Sekarang sudah ada sinyal. Iya. Pacita. Yeah.
Ya ngono kuwi sing jenenge profesional. Aku nek boyo wis tegel. Mesakno liyane. Jan pola nganti awi-awi. Waduh. Cek kene wae nganti oklok. Apane? Nyelot banter ki kok ora muni. Neng ilang. Boten ucul to. Boten ucul, Bu. Letekon ki ora boten ucul to. Sing ucul ki napane? Lah jenengan remangsa nemu napa boten kaya. Sembrono. Oh, boten. Boten iki ya saya jero. Sing ucul niku napase. Lah mangke anggir ucul niku ora mesti ngajak jenengan ya. Ibu panas, Bu. Panas. Panas. Utan. Wuk. Mriwe, Pak. Swajane kesandhet aku. Aku mau wis nemu siji lho, Pakku. Padahal iki jane tenan rem aku kono iku ora bener. Ya di singkir king konek pita. Mancepengi. Sembronong Pak Dik kon. Dengan rumah diku Pak. Panas hutan. Hutan. Jenengan ki bowo apa mriyang? Panas hutan, hutan panas. Aleng-aleng. Tapi gunung ae ae jenengan arep jula-juli ra mboten mboten ayo mbak tak ngrungokke lho jenengan kudune heeh niki jula-juli Beter gandeng nu keplorot. Senengane kaya lungguh buk mangan jadah ketimbang mabuk ayu dong ngaji lara-lara ayo ben ora bodho la yen telu urip kudu sugih ngelmu siji loro telu yen bodho kaya nasibku papat awake kudu sehat limo kudu seneng olahraga layan enam atine kudu tentrem papat lima enam awak sehat hati ayem pitu ayo dober satu walu ojo seneng tukar padu layan sanga pak dua tut karo tonggo pitu walu sanga bersatu luwe sentoso yen sepuluh aku wis ora weruh yen sewelas wis ora weruh blas nek rolas wis ora tak gagas sepuluh sewelas rolas parian kula sampun telas lah nek ibu beda jare 10 11 rolas napas kula sampun telas ngono ibu sing ngendika ora kiku ketoke kancane kaya mungsuhan to ndedono wong kanca kok ngongso we lho mboten lah lho udah akrab kan iya sudah mulai ada sinyal lagi iya awal yang bagus biarlah Mega sama Mas Da terus kamu saya tak sama kamu saja begitu jangan yang lainnya iya tutuplah Bu latihan watan sarata sarasa sarasa
ya pakmu. Iya. Dadi kaya leleran ke lho rasane. Oh ya sing profesional. Leleran ki tegese saking kepenake kaya diyun. Oh. Diyun. Yun. Diyun ki sapa? Diyun ngono kae. Kene Yun. Dayun. Oh Dayun. Heeh. Sakar bisa nyaman. Kili. Sing pas. Nek gue nang ngono ki nek aku maju jeneng Bapak tau sambat ora aku ngono. Pripun? Awak kon sing pas lah ora tak pas kowe obah wae kok. Oh. Maksude ki maksude goyangane. Goyangane dadi kedang ngoten niku harus ada. Dadi kerone apa ku? Koreo. Koreo. Kerone. Koreo nek aku maju ki jenengan mundur. Dadi nek tabrakan kok. Aku mau rong siap persenelan mundur lho. Lah kene wis kesusu maju kok yo. Ya, ya ngene ya. Gangge ya, ya. Ya. Gangge ya, Mas. Sokar bisa ya. Harapane kaya kompak caping gunung itu. Ya, mengenang di kampung para perantau. Ya, perantau sini yang zaman berjuang, perjuangan gitu, Pak. Luar biasa. Asli kelahiran iki nggih, Pak nggih. Nggih, ada yang dari sini tapi ngastone wonten Lampung, Jakarta. Paling jauh mana, Pak? Paling jauh mana? Teman-teman Rioni itu paling jauh ada di mana? Papua, ada. Papua, Kalimantan. Ya. Nggih, niki enten nawala Mbak niki. Oh, nggih, siap. Dadi diwaos. Diwaos sing komplit. Nggih. Derek partisipasi Sugeng Dalu, salam budaya lestari budayaku. Nggih. Sukses selalu kagem Mas Dalang sak rombongan. Amin. Guyub rukun kagem sedaya warga masyarakat wonten ing mriki.
kula transfer kalih atus sewu saking CV Bang Surya AC Gedang Sari. Sudah transfer lagi Pak. ATM-nya mana? Ibu ngendi yo? Nek transfer ki ora ketok. Nek transfer ki ora ketok. Berarti yo duwite ora ketok, Bu. Yo masuk rekeningnya Mas Dalang. Ngene iki nek transfer. Wong tau tiba rekeningku yo. Lah jenengan apa di rekening? Lah listrik kah? Yo beda nek rekening listrik kok iki rekening nggon ngebang. Wis ora genah. Nggih, menika saking CV Bang Surya AC. Ya, dari Gedang Gedang Sari. Ya, ini 200.000 sudah masuk. Tadi ada pamundutan Dadiati. Oh, Dadiati. Biar dipinangkanin sama Mbak Anggi ya. Oh, iya. Yeah. Mbak Anggi, itu nama pendek. Iya, nek apa? Anggi Anggi orang orang rame Mbak Anggi. Mbak Anggi. Mbak Anggi itu nama pendek. Pendek. Nek dewe kowe mangke. Anggi Anggi ora. Ora elo kali. Ora elo. Jebol, jebol. Benike jebol. Benikku ilang. Sebagai ganti rugi benik mas. Beniknya copot tenan. Ya matane neng ngendi ki. Punya. Eh nyolot tenan ya Allah benikmu. Embrono. Eh gila mbak, dijahit gila mbak. Buat. Dijahit, dijahit. Ayo nagi karo mbak. Monggo monggo Mbak Anggi. Benike copot no, tak cengkiweng ki mau copot. Mlakno nek pesen benik ki sing larang nek iso malah dipantek sisan. Korek ki lho ki lho ki lho. Waduh, jojo jarum ki engko bendhek iki. Iki larang ilang jarume. Oh iya iya iya. Oke. Eh aku iku Mas, Mas, Mas. Ngawur wilah kriting ku. Tibra. Pergi, pergi, pergi. Kamu belum tahu. Napa Mbak? Hulah, di pedot kono, diobori. Kayak sandinge kelenget, no. Iya. Kelenget. Apik kok Mbak? Apik, simpel banget kita talent. Apik ngaten to? Iya biasa, jebring ini kan cilik no, nek gedhe jepruk. Nek sedengan? Jeprok. Sugeng dalu Mbak Anggi. Nah, monggo Mbak Anggi. Gimana kabare? Wingi jare kirang sehat. Alhamdulillah sehat. Heeh. Saya gerok-gerok niki. Wah, iya iya. Karena ya akhir-akhir mboten napa. Aku ya lekas pilek kok iki, Mbak Anggi. Memang ini cuaca es krim ngene iki. Es krim. Cuaca es krim ben ramalan cuaca. Cuaca ekstrim. Oh, beda karo es krim ki sing didahar kae es krim. Nek ekstrim ki yo musime yo kadang ana udan panas, tidak menentu. Lah tuwas aku ngomongi putuku, "Weh, siap-siap wis arep cuaca es krim." Wah, rasa tuku aku. Tiwas seneng. Mangga Mbak Anggi dadi ati di balani. Nggih. Di balani. Di balani. Bawa bawa. Dadang dadang kili. Megat terus mawon, Mas. Oh, megat terus. Oh. Ya, sing cekak. Dong ora kuwi, dak cilike ngerti megat terus. Jenengan dong po? Dong aku. Apa kuwi? Megat kowe. Ya ampun sembrono, Mbak Nika niku gemati lho. Ah, jangan sok membela diri. Kowe ku ngetekne tek kaya apa kowe mau lho. Engko 3000 terus belani kene. Kene ngerti asline wae. Jejer mbok amune. Jejer kene no. Jejer dhuwur sinten nggih niki? Alah ndek aku. Dhuwur sapa kok ndek aku. Ya mangga Mbak Nggi. Kamu makin berisi aja. Tahun nona
suantene. Josno, nomor yang wis suarane apik kaya ngono. Minta nek waras, no. Aku ki waras ora iso. Mriyang yo parah. Nek aku waras ora oleh pangan aku ya. Wis ben sanane. Bangsa dadak bisa Tukang embuna. Kepiye, Mbah? Ing guna. Kuwi jenenge Parkinson. Ayo, Mbak Anggi. Iya. Rina wangi. Arep dirusak. Satu,
iki beberapa pun dibintangkan nih tak terus ke lakon. Soalnya yo lakonnya dawa gitu. Jadi nek kepedot dak ora sae pe. Sae ngoten kok nganggo sae pe. Sae tur ape. Sae apik. Nggih, matur nuwun Mas Dalang. Matur sareng-sareng Mas Dalang. Nggih, wiwitan ngantos pungkasan mbok bilih kula kalian bojo kula anggenipun caos panglipur keladuk atur kurang tetuku nyuwun agunging samudra pangaksami. Semanten nggih nyuwun nanggungi si samudra pangaksami nek kata keladuk yang atur kula anggenipun gunjing kan wonten ing dalu punika. Mboten ngaji nunggu sedaya pinaringan sehat waras. Nggih. Amin, lancar sedayanipun. Matur nuwun. Monggo. Gerakan sedulur ngantos satus metu dalan wae, Mbak. Oh, nggih, nggih. Saya edan wingi. Ya ora apa-apa ya. Ayo teruske lakone. Ayo. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugroho. Wae laruhi Ki Sutono Adi Suta wae laruhi para pendatang Santor Al-Fatihah. Iki mau Mbah Baut ngendika jare suaraku kok njaba kaya kesel kaya mergo diseret-seret le omong. Iki mergo sariawan iki lho Mbah. Dadi le omong iki kaya wong lemes kae ka iki. Sariawan. Sariawan. Ayo Mas satereke terus kelakon ayo. Tan samar pamoring sukma. Sinok semaya winaya ing asape sinem pandeleng ing kalbu ambukaning warana tar lan saking layap layap ing aluyup pindha pesating sumbana sumusup ing rasa jati kawuso manjing wonten ing gubet sanggan sangarum kula ganti kaca capuk mlajaripun sang Bambang Wisanggrimi wasang Raden Antasena kaya meneng lencang Krapala kang tumingal prang campuk prang campuk samya ngadali tetet welateng kota panjwangkung mangun sang ditimben sang sangat cemicil ladenya ngadali us